Halo, assalamualaikum. Kalian mana kalian penurul ing video pasinaunan basa Jawi. Ing video meniko penurul badhe mbabar ngenani materi kelas 11 ing semester genap. Inggih meniko cerita rakyat. Inggih langsung lebet wonten ing video materi cerita rakyat. Wonten ing video meniko mangke badhe dipun babar ngenani pangerten cerita rakyat. Kalih menika wonten titikane cerita rakyat utawi ciri-ciri cerita rakyat. Lajeng kaping 3 menika wonten jenis-jenis cerita rakyat. Lan nomor sekawan ingkang pungkasan menika wonten unsur-unsur intrinsik cerita rakyat lan caranipun nganalisis unsur cerita rakyat. Monggo dipun semak sesarengan.